iki cendhek ning gelasnya ndur dileh raimu ra ketok bapak-bapak sing mirsani sing mburi-mburi ra ketok enten kene enten nduwo mriki nggih mboten ketok sami mawon wis ora-orane iki ya ketok nah ngko dikrowok jelas ha aja mbok bu Uh, uh, Alhamdulillah Al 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 Mas Uncak bisa sangin. ketemu di uh, Lalatan Kliwonan Kliwonan Masaran, uh, Masaran Sragen. Sragen luar biasa Joss. beberapa uh, malam yang lalu ada wayang dan wayang-wayang dan terima kasih semuanya untuk uh, kelonggaran kita-kita selaku dari pelaku seni ya Mas Yeh, matur suan sangat kagem aparatipun ugi pejabat-pejabatipun Begini pun eh, dalam matur suan sangat kagem ah. keluarga Bobo Surati. Weh. Nah, Terus? lagi pun mana rezeki jenengan yang kulam katut. Lu kok iso Aku saya bayar apa Surati ya. sopo Dulur dulur SKFC. Nah, nah, berarti ini termasuk kanugerahan soko e, penjeringannya Pak Surati. Pak Surati. Kurasa ngetok ne duit isoh nekane uncek. Nah. bayar kue angket lu hmm? kowe 5 juta kowe. Bayuh peh. Mula 5 juta iki nggandhasan mriki setugel kok 5 juta lho. termasuk panjenengane iki yo kabegjan tekan ketekan dagelan sing tanpa mbayar. malah kula mboten penak. Lah ngopo? Dikira ngrusoki lho malahan Ya ora to. Lah punto le Pak Suradi nggih. Kayane kampeth to Pak Suradi niku. Lho kok kenalan karo sing kagung

Mugi saestu pikantuk berkah ugi barokah. Heeh. Uh eh -huh. uh, sabi baripun kabandajat mugi rejek ini rejekine pun sempulur tambah kathah. Amin. Usaha ini pun sukses. Heeh. Uh Nge -huh. matur suwun sanget kagem dulo-dulur SKFC. Heeh. Uh -huh. Milikinipun Bos Tarno, Bos Ikin dan lain-lain. Nggih, sedaya kemawon yes. kasampun maringi rejeki. Kowe nah. ngerti ora? Mengiki no. hajate apa? Munduh mantu. Ya. Ngunduh Munduh, artine munduh ki apa? Ngunduh hm. Berarti cethek pikiranmu. Kok cethek pripun lho? Ya kan ngemek. Ngemek ngunduh saka tembung karo nduh. Ngun. ngundang tangga teparo. Nduh. Wis duduhne yen ta kene iki lek enek wong wedok neng kene diduduhne karo tangga teparo kuwi nek mantune Pak Suradi ngun ngundang tangga teparo duh iki duduhne iki lho mantuku men tidak ada pikiran negatif kok enek wong wedok neki kene iki sapa lah ngerti kabeh nek enek wong wedok neng kene berarti mantune Pak Suradi goblok men ta kene dagelan jenengan ngertos kiambat to kula iki ibarate flash disk ta memory card heeh yen jenengan sak ah? setengah giga. Hmm. jadi memori ini pun kebek, jadi lemot, ngono lho. <laughs> setahun bosok ora tanggapan. Ngeweh <laughs> neng omah. Lah <menetika> nah. iya. Ke... Ya alhamdulillah. Hmm. Wonten wanita keblinger. Wow. Lha <gulia> iya <menetika> nah, bojomu ora nesu-nesu kowe nganggur Wong sing lanang rande nduwe pemasukan, edho muring-muring. Wong hmm. lanang gawe kaya ngapa? Uh -huh. Gasane nduwe pemasukan kan wong wani karo wong wedok. Mbok uh -huh. ora pemasukan, ya ingah-ingih kae. Dadi hmm. ana <laughs> omah yo kon kon kepel, umba umbah ya manut tona. aku didugangi. <laughs> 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 oh, bojomu nah, gedhe to? Gedhe. <laughs> <laughs> Nek nah, sinden iki bodine sapa? Sapa kira-kira? <laughs> bojomu sing ndi caca bodine kaya ngopo bojomu niki atus <tis> <tis> ngaten iki kaya <bujoknya> bojoku iki niki bojone jenengan to <tis> ha ano? kok beda beda piye <tis> wingi ra jilbapan no matamu iki ora <tis> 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 calon aja amin amin ya Allah amin amin dadi kowe iki dian hmm. disikang sikang karo bojomu Oke, genah enten omah. Oh. ma terus jawab pamu piye ngono aku yo yo mah aku ngono yo emah weh mamah urah jenengnya gimah kok uh hahaha ha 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 gimah gimah nih wujud mm -hmm. yeah. gula Alhamdulillah yeah. pokoknya yakin percaya karo sing gawe urip. diparing urip mesti diparingi rejeki. diparingi urip karo Allah tetap diwaringi penguripan karena kita A -a. mau berusaha atau tidak. Nah, betul A -a. betul betul. A -a. Nah, aku ora tanggapan ngene iki yo ganti bojoku sing makarya. Wah, gawe. Nggih, ngambut amel. Apa nyambut ngene? sopir. Lho. Wong wedok dadi sopir? Hmm. Lah enten napa lho wong wedok dadi sopir kan kathah to niki. Lho lek lunga-lunga adoh ning penuh bahaya lho. Mboten adoh-ado kok. Lah terus mung lingkungan tok. Sopir apa? Angkong. Uh. Nyambut kenten proyek kenten lho. Dadi mung sak lingkungan tok. <laughs> Wah.. Lha kwe nyumpe rangkong rakupan yuk, gede-gede rangkongnya karek kwe yuk? Mwalah mau, yuk gede rangkongnya, siji lho. Ngundali ngene, biasanya kan mau ngene. Tetik lho ngeten. Lho lho kwenang ngene kan. Lha yuk. Ya Alhamdulillah, Bu Jum'u yuk gelom nerima. Nge, kabingnya judo lho. Sengpe pari gue setialah kok. Oke Bu ngerti potone ayu lho. Lha nge. Jena nanti share mesti. Matamu. Yo ora ora. Lah mboten napa-napa ngeser malah kula seneng kok. Lho kok isa ngenteng-enteng igaian. Oh nang talent listrik iki ora. Uh, uh, Tunggak nih mantan nih, nih Teman dan sekalian selamat menempuh hidup baru Semoga bahagia selalu Langgeng beberani pun Ayam tentrem Pikanto rezeki ingkang sempulur Ingkang dipun paringi momongan engkang soleh ugi soleha Kasakit mikul dur Mendem jeru asmani pun Tiang sepuh kekali Amin Kalau nah. Amin. Nah. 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 Ya, anakku sebenarnya kena kelakon, kelakon Mikul dur mendem jeruk Lho iso? Yo, kena kelakon no, Pak Ecil anake gedhe lho. kan mikul pondong rono rene. Oh, <laughs> gendong anakmu. Gendong anakku sok mben. Oh. Sok cilik-cilik kok. Oh, sok mbene okay. <laughs> Ampun ngoten lho. Ora -ora mang bayangke. Yen kula e, e, Gusti Allah diparingi sehat terus. Ha. Amin ya Allah amin. Ha. Mang bayangke umpama kula diparingi penyakit stroke. Heeh. Modalku kaya ngapa? Ha -ha. Apa? Eh, apa kangka kae? <laughs> <laughs> Oh, ah. Kaya tunggu nih kis, penting sehat setia pun. Amin. Beli kiri pun warga masyarakat Kliwonan, mungkin hmm. tansah pinaringan bagas waras lahir lan pun. Ha. Sayuk rukun gotong royong pun. Rezeki nih? Sempulur kata halalan barokah. Nyes okay? Nanggap wayang dalangnya Pak Kangko. Oh. Hmm. Ah. Aku udah kelana. Mbuh. Ya kudune nganggo ta Oh iya, heeh. Hmm. Hmm. model mandi. Biasane ngoten. Soale masalah kowe. Nggih, okay. soale tangga kula niku banget kula dongake. Wah. Weh. Dadi dukun ta kowe? Dadi dukun pripun mboten dadi. Tangga mulara mau dongake. Tak dongake. Mari. Bablas. Heeh. Ya ABC-ne ngono <laughs> Jadi aku ngerti jawabanmu kuwi. <laughs> nek ora tak anu kok ndak ra lucu ya. <laughs> yes. Ayo Mbak Eka aja meneng iki nggon limbukan ra entuk suwe-suwe lho iki. Oh ngaten to. gara ya. Oke. Heeh, ayo Kak. Mbak Eka. Hmm. Ya. Eka uget uget. Heeh, uh, Eka nang ngisor nek kowe nang dhuwur apa-apa, Jak. Nah. Oh, kacak ya ora sipur wae lho. Masa <laughs> alhamdulillah okay. untung iku duduk jodohku. Lah terus umpamane jodohku, Hah, Anak-anak perasa botol aqua kaya. eh cilik kaya. Ya ya ngono ya, Kak. Ki yang ngiret tanggonan nek lunga ada ember. Lah naik dhewe iki apa cethul? Apa diade ember. Bapak cilik, ibu cilik, gue cilik-cilik. Penak ngono lho ringkes. Iya. Nggih. Selamat malam, Kak. Nggih, selamat malam, Biung. Heeh, ngaturke kelawan para tamu lan sing aku Pak Surati. Nggih. Lha tamu nipun suasana ngane iki. Oh, okay. Wah, ngimpi oka. Ngimpi? Ngimpi rumah sakuki. aku like okay. nah, oh. lek ngimpi mayang kan aku bingung. Aku arep turu, okay. wis macak <laughs> dandan, langsung mayang ngono. Oh, oh, Jenengan macak, ngantan macak ngantan Mulek ngimpi sak waya-waya mayang kan wis oh, aku rono ya. Rono tak video. Lha iso. Iki dalang ki kapan jarean go. Gua... suasana ngene. Oh, nggeh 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 nggeh. Nggih, wilujeng dalu para Bapak Ibu. Hmm. Derek tetep pangan menika kula eka prihatine ningsih Bapak menika. Klo... Saking? Saking Sragen. Sragene pundi? Sakingipun nggih menika Sukodono, Piye? Ya, Sukodono. Hmm, Sukodono. Suka ki seneng, Dono ki weweh. Ono ki seneng weweh. Seneng weweh. Aku kok ora mbok wehi? Kang cilikmu. Ala sitike loh. Ma. Ala-ala. Oh, mbok entuk to? Monggo aku mbok entuk. Wes, mbok duwe entuk

La nek gadinge telalene tapi cilik. <laughs> tak kira. Aku kaget. Oh iya, uh, kaget, kaget. Lepas, Aku <laughs> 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 terus piye?

aten kan yo cethok omong-omongan kan cethok karo si Eka lek posisimu ning ngene. Nggih nggih nggih. Dene kok terus ngono lho. Yeah, nggih riyen, gantos mik riyen. Wis oh. wingi yo cilik kableh cendhak. Ha iki Pak Angkor aku ora nggo kabel. Ha. Nggih, ning kene posisi penak. Eh? sami. Kurang dhuwur? Nggih kirang to. Ton mriki lho. Eh eh Pak, ampun sembranan lho Pak. Pak. Ha, nah, kene lak keta. <laughs> ya. Eh, lah. <laughs> Oke. Okay. Nah, yeah. tapi sing mirsani sing ning mburi kono ki weruh kaya ngapa? Yeah. Ngapunule ya. Bapak sedaya kemawon, ngapunten. Iki okay. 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 Bapak-bapak niyogo. Yen okay. kula nrunyak enten mriki <laughs> niki mergo Pak Dalang. Oh, iya. Ngene iki mertandake yen Pak Suradi pamane aku neng kene iki to. Gitu. Di ah. hmm. Pak Suradi iki e, mentaati peraturan pemerintah. Kok iso? Kalau punya hajat harus e, menjalani protokol kesehatan. Jaga jarak. Menjaga jarak terus menyiapkan tempat cucian tangan wow nah, dengan air yang mengalir dengan air yang mengalir air mengalir jadi so? aku kan kaya tempat cucian tangan jadi ah. para tamu bila manggil badai kontur ajang cuci tangan tapi narap meriki, terus nopon jenengan ajang cuci tangan paling banyak sili kuno paling kan mengalir mengalir ya ya, mengalir. ya. <tik> ya. Oh,

Nggo Pak Tarno. maupun pun pesen. Ah. Pak Tarno. Mau ya entuk poro admine ki ora podhang kuning, opo tandha moto-moto oh, nah. ya entuk tandha mata kok anu Pak Tarno tani aku mau. Eh, matur nuwun, ah -ah. eh, matur nuwun. Opo? Donga. Ora popo, malah mm. uh, aji selawase. Heeh, mm -mm, bener. Dungo Awet. Kak. Awet. Ki sing dhisik sing nganggo ndirian Ya podhang kuning sih. Podhang kuning riyen. Sing bawa wong loro Eka karo Unjal. loro, nggih. Uh. Wis ning kono. iso. Mm -mm. uh. ya. Yeah. Yo, kok <laughs> ben kaya wayang golek dirogoh kaya ngene. Gah. Ngapa? Aja mikir. Apa dalange iki begah. Aku sing dadi wayang golek dalange Pak Kangkomah. Lho ngapa? Yen budhuwi gelem aku. Leng. Eh. Budhuwi <laughs> iki lho. Lah Pak Kangkomah aku. Ora, Len, wis tak duduran kok. Sing mune makelare. Oh iya. Ya. Dibagi loro ya, menguasai to, Lek, Menguasai kuwi. wilayah kuwi mbok kuasai ngono lho. Ya iso. bebas kowe golek kok. Terus

Nadian wujute mung peksi. Ah, PK, PK. Ora anggomung kowe diprotes to. Loh beda Kurang no. Kurang ora payah, Mak. dibayar kurang ngeyok-ngeyok ah. Mboten iki. Loh. Mboten kulae glaske kok. Kula mboten ngeyok-ngeyok kok, yen tegel ya panganen ngono aku ya. Iya, ki wingi cilik sithik aja tahe kok. Awet malan. Ale aku pokoke kowe kowe aku ha untuk Padangnago lamun iku ha ge Biar ya, jak. Alhamdulillah Pak Kangko sehat. Oh, Syukur lah sehat. In. Sehat jasmani rohani. Alhamdulillah Amin. jari bu, cari bu nak? Tersih kok. pena kok. Masa. Lah aku kabari, kabari konco jari buju ini bingung rapi enak. Tersih penak buju loh Oh, cik penak? penak kok. Kok rapi enak pripun toh? Maksudnya rapi enak awak ini Oh, lorong. Oh, iya. Sehat-sehat.

Ge lagu posisi nang kene Siap siap siap. Siap, Bos. Masu tenang ora ora ambrol, kowe iki anteng. kok kowe, lah iki debok gunung loro kuat lho. Ujum kok kowe? Nah gunung-gunung ngeten noh ya Senes gunung tenanan noh Aku tak cocot gini gini loh, samar kuingin mak bles ono loh Gak gini gini Gimana bles yuk, sisang petok kayu gini, jadi sunduan malah kok <laughs> Sunduan, sunduan noh, ngomong pangan Mau? Ngomong apa mau? cili Bacaan nong nombang Aku tak ngedok wet sih Iki jat, neko-neko lolalaline kuwi ora setan liwat ngerti-ngerti marek tenan setugel ora disikil dadi <laughs> <laughs> pasangan oh. pasangan-pasangan melawet rasa ngedusi <laughs> <laughs> oh, golek isi podang pita Mudare ka, mudare cekelan cagak kaya ning pinggir lawang mermu. Iya. Uwit, uwit, uwit kan gunung. Nah, iki gondelan uwit. Gondelan uwit. Heeh. Iya. ya Tati ya. Bisa ya. semut mbuh mengko. Heeh. Batang opo? Kembangang tikuku. Ing hey, ngopo? Heeh. Uh, uh, Ra apa takon neng puriku wow. ngawal ingsun. <laughs> <laughs> ngawal. Mau mau berkencan sama Si Limbuk. Oh, iya. Ya, Bu, ya. <laughs> serasa tiga gas buri Ibu wih untung wayang loh lebih ya mpomo gila nah gabar gabar mpoh moh lo wih eh orang ngerti kenapa ngomong seneng luk. karo aku iya hmm. seneng aku aku ya seneng karo hmm. sampeyan iya, Se -iya sekata sehidup si semati iya. dimanapun aku berada harus bersandingan dengan Mas Uncak. Oke, okay, Beb. Saya hmm. di sini. aku harus mengikuti kamu Mbok dimanapun ya. kamu berada aku ya. harus ngikutin kamu jangan sampai kelihatan sama orang lain Oke deh siap Wah, kiku, kiku. <impar> <muk> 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 ya ya bisa tukel gendeng <muk> <muk> <tuk> <muk> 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 bu <muk> ada orang yang mengganggu kita bu enggak apa-apa bu biarin aja lanjutin dong kak aku romanan sama limbu ya. nyanding bisa dati bu kamu jangan jejek jejek saya dong bu eh, limbu jejeknya apa ini limbu jejek jejek hele le. oh iya no jejeknya nganti suara mak aduh dong <laughs> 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 eh raguat ngali yo <laughs> <laughs> eh yeah, ini juga keti lo oke okay. ngali oh no malah aku ya bayar terus nengka dulu ya bu ya hmm kudu iso manut. ke? Ora iso. Kudu berusaha. Nyaluk tulung, nyaluk tulung. Aku anjloke iso munggah iki lho. Aku gue kan kok, Mbok <tuk> Ben. Buat ditulungi toh, Pak. Gah. <tuk> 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 ya, ya ampun. <tuk> ya. Ini gue enten ya. loh cerita. Ngopo? Wong adus neng kamar mandi. Uh -huh. Sing barel lah rencangi. Uh -huh. Ini gue udah anjara bake disatne. Mm. Ba so Heeh. <laughs> <buka wati> <laughs> dewe ya wis kadung nekat nyemplung jrobak to. Iso ipik-ipik ning jero kae. Aja buka wadi ngono. Madukke mriku to, wegah. Meduk dhewe gerang kok ditakoni medukke, lempoh wae. Aduh. Okay. <laughs> pak, Opo Pak, tenan Pak. Madukke to, ah berusaha to, sekuat tenaga. <laughs> <laughs> Hva har skjedd?